Ganduk Dino. San Panda. Isih perawan. Durung tau ketemu. Iladalah suweng kulali. Ora usah rasa-rasa. Ora usah. Aku yo sithik tok. Ngomong. Wong kok ngene mangku purel. Ya Allah. Lah kok iso hub. Lah kaya kowe ngapale kuwi lho piye? Ah, iki ibu-ibumu lungguh neng kono kabeh. Ngempil kamukten Mbak Soimah karo Gus Idam. Nempil kamukten itu cara bahasa Indonesia meminta sedikit loberan barokahnya supaya kita bisa tresno bekti nyang wong tuwa putri. Allahumma amin. Bekti marang bapa biyunge kasih ibu. Tak teringga sepanjang masa, hanya memberi harap kembali. Pakai sang surya menyinari dunia. Soleh-soleh kabeh. Amin. Pun Gus. Kok malah aku wae. Nek kula pun sering kok, Mbah. Mboten ono apa? Nek kula pun sering jenengan mawon. Yang lebih senior. Eh? Jenengan saja yang lebih senior. Mae lho. Aku wis nembang lho, Ma. Nembang mung sak cuwel ngoten to. Jeneng kula. Sak wingi. Tapi luar biasa ya Allah. Mugi-mugi napa niku Abah Kirun pinaringan sehat lahir batin. Amin. Panjang umur, Bah. Masya Allah. Anu sak cukupe mawon. Oh, sak cukupe ya. Sak cukupe. Sak cukupe barokah. Barokah. Kula nek didongakne panjang umur malah wedi. Kuliah-liane mati aku ijen sing ngubur aku sapa? Liane wis mati terus aku dhewe. Oh, malah dhewe renek kancane. Ayo renek kancane. Lingak lingu. Sak cukup ya wis. Oh iya wis sak cukup ya, siap. Ning aku ya nuwun sewu. Mati saiki ya kesusu apa? Mati besok ngenteni apa timbang mati saiki, mati besok. Iki ya mumetne malaikat iki ya. Iso kecilik ya ini. Kadung diparani tiba notip. Cara aku malaikatnya tak keprok. Tapi luar biasa ya Allah. Dawuh, matur sak matur iso menghibur, Masya Allah. Ini memang nopo niku fadhilul amal ba'da faraidhi. Luweh utama-utama ning amal sakwise nglakoni ibadah-ibadah sing